mati cilik-cilik to. Sapi mangan. Aja nek sawong iki. Menit dua sing apa wis sing gagang gede. Mati balas dendam guru-guru tintai itu kawan aja. Oh, balas dendam kok bajingan iki. Wong kok sebut. Tak cilik nopo, wong tak cilik nopo. Jadi kok dua iki. Sirake ben warep pisan kok sok. Mun wis gak nek warep wis gak sama kami. Wes iya. Cuma nak mantek iki wis ya, nak dhewe aja kakek ketemu tante sing loro. Saiki tau wis wi kok. Kamu mat lho malah. Ya wis patrano diciliki sing gede-gede ra usah. Favoritnya Dililawi udah bener Mas Natalio. Bener dan Mene bos. Wes. Kamu orang yang contoh nanti hitung 1 sampai 3 kamu boleh coba bangun, tapi bangun dalam keadaan kamu akan melihat orang-orang di sekitarmu wajahnya aneh, wajah lucu banget, pengen gunjung ngakak. Paham? Kalau paham angkat kepala. Paham? 1, 2, 3. Bapak pun dirapok. Bos Sanjaya tuh. Kok rokok? Lu. Nanti jemur rokok. Ngerti nggak apa ini? Pasarmu rumah saya mbok guya-guyu. Blok pisan ya kok. Lucune kebangetan saiki. Ya apa kok guya-guyu tak. Nek macam dan ganteng. Nek macam dan ganteng. Duh. Dia terus. Ora sikat mereka ada guya-guyu ya. Salah. Nangis dan nangis dan silup bedele Cok asu. Cemplok kok lahir berang lho. Delok sik. Padha sering bujang ganong. iya toh. Apa sing gelem ngecul nasu kan? Culi, Mas. Tapi nggak tahu kenapa selain lucu dek bocah-bocah sing ning ngarepmu kuwi udo kabeh. Mbak tutup itu, yo. Iya bentuknya.
Kok glambre nonton. Masa ndeke glambre. Oh, sik to bos sabar ngapo to. Mas ada di dirinya aja. Mat. Yang tetap lo, yang pernah lo, yang pernah. Lek udah jadi piye ditutupi. Jangan gak duwe sen ngene piye ta. Oh, wang satu Gedung jati ya. Malah ketok. Piye to? dikon kerasa kudung jati. Mana porat paper kukum papi. Dia kok abu sisih lho, Dok. Dilihatnya diguyu apa tak del? Kok guyu terus. Iya tak wari hipnotis ini. Iya, foto syuting rada anu ben to. Madhep ning Dukawan. Ning Dukawan, kok madhep ning Dukawan sila. Sekarang sudah bisa memandang normal. Saiki madhep nang iki. Wes, tenang. Ngerti? Itu aja. Mulai. Tenang. Tepuk. Pacarmu bongkok. Modar weh, bongkok weh. Ini sekarang sudah mahir hipnotis. Dan untuk kamu orang yang saya sentuh, nanti setelah saya hitung 1 sampai 3, kamu akan melihat piring itu, melihat piring atau mangkok itu banyak sekali berambang goreng atau bawang goreng dan kesukaanmu. Kamu pasti suka nanti dan kamu ingin merasakan bawang goreng yang gurih itu. Nah, paham? 1, 2, 3. Kan tak enak men dah. Semakin rasanya enak banget dan enak banget, pengen ini menghabiskan. Untuk nges kaya main-main kos. Loh, Ben juga Ben juga anu tot iki. kakak juga kaget loh, juga kaget dan sakarte loh, kayak gua loh. Waktu itu kaget loh. Saya kira orang itu. Kok sing mbok sego. Aku sego. Saya senengannya mak mangan goreng, gorengnya berambang goreng terus kalau Mbak Rin. Berambang goreng rasanya enak banget dan itu nyata di pikiranmu, nggak ada yang aneh. Delok tuh. Mungkin dulu dong. Wah, coba telu. Dan itu mangkat nepa, pitung anu. Turunan. Wis digodhog diteros aja pahit. Pinter. Wis del rasa makane opo-opo sok ben wis.
cukup mbok golekno suket gajahan kan ya gelem del gitu del. Enak banget. Iki nak digodhog tok lho cik pahit. Pas dioseng ngono lho ora dik. Betul kan pura kok ilang. Ora mungkin del wis tak suwuk kok. Lah mbah itu likur nih. Tapi kasihan nak wetenge apa. Heeh. Wis ya, Bos. Wis ya lur. Wis wetenge nak loro. Wis, Mas. Dari rasa normal gitu. Ojo mah paiten iki. Kuntilak lho. Kayak banyu. Kayak banyu. Banyu. Juga banyu sih. Jero lek potek. Stik kayak warak bos. Gak maneh. Iki ngaleke senengan. Enak banget brambang goreng. Aromane brambang goreng meraso mutan. Kono sih, Pak. Kan wis sih. Wis bos. Dan nggak tahu kenapa nanti sih bos rasa-rasa itu nyata kawan manpare rasanya ya legi tapi takutnya Wetenge sing gak iso nrimo karena entah ngono. Jadi kita nggak aneh-aneh seperti itu karena efeknya ya kasihan. Iki lho kon jadi delia kon ben radio anak-anak. Dan nanti sugesti terakhir. Nanti sugesti terakhir kita. Lho, berat. Kita apa meneh? Cengan lagi. Yo, gembrot. Yo, jadi kon gini bos. Gembrot iki. Heeh. Kalau gede ya. Saya kira neng ngerti mataku salah siji pilih salah satu sudah nggak tahu kenapa manung saya gede aku gede banget. Wis gede jadi delia. Aja gede lah cilik kok. Wah, pamer. Ora kono gede ngono ya. Keplinting ngono ya. Jigang ngono ya. Apa man? Biasa bos lanang. Biasa ke lanang. Oke, tak mencuat tuh. Tak kerawat bos ngene iki lho pakan terus kok. Iki kok dindi kok pakan iki pakane apa? Bebek apa ya? Di rumah kok. Di rumah ya. Tahu dikom teh. Muncul perban jam tahu bos. Pas muncul perban mbok kom teh. Teh banyak anget. Banyak anget. Tapi mundak gede ndas ya. Itu tuh bos orang kegaman nih kok. Lu tekok pakane apa wis jere delia. Kan apa ya di rumah sing apik. Mati bos rokokmu bos. Kamu mau gocek ya? Lisip ya. Ayo permintaan. Suruh apa Jajal lagi? dia. Permintaan suruh apa lagi bos? Tunjukkan apa? Brot. Kon ngetokne saithik jere. Sing anyar di anu, kopi sing anyar iki ya. Kok uangnya men lungguh. Lah iya. Jangan bos. Kentongan ngandel. Lek mate di delia. Lek mah dadelia gak oleh kowe aja kakan ngomong, Mat. Iki kawakan ngomong. Betulnya kaya nimpali tok ae. Aja kebanyakan anu. Ngapa tuh mbok ngono terus kok gedhi to manukmu iki? Lah piye ta wong lanang pantes wong lanang ngene bos. Rongane. Asal nekno tae. Silikon tae. Ndase cilik pokoke gedhi ngono tae. Lha iki di kabeh. Di kabeh ndase barang. Entah godoy. Godoy mulai karo si kuning ya. Ndak tahu kenapa ini mataku saiki malah cilik kaya gak enak gitu iki.
Lho. Jajal delok enek apa ora kok. Delok patah. Golek. Kari nih kok. Dideng kok goblok. Wilik kok gak enek. Ah dipangan asu wes. Hah? Sapiro? Tenan ora to? Sumpah, Iya, sumpah. sapiro? Cukup kok kayak biasane. Gak kayak biasane. Kok kayak biasane. Biasane ora biasane. Tenan? Iya, Lah kenapa iki? gak ero. Biasane mlaku ning dhuwur kok ora blas. Iki tenan ora to? Iya ki gak apa-apa blas ki. Ndok iki gak enek. Enak ndek tapi blas cilik. Delep ngono to. Heeh. Gayane to ngono nang. Alah iki gereja iki gak mau cilik-cilik iki gak mau blas ki lho. Wis iki bos. Rusakno bos kates. Bos, Hah? iki piye? Piye to maksude? Iki ra apa-apa iki piye ora kayak biasane kok. Delok to sik. Iki tak gerak iki wis gak apa-apa nih blas. Babar blas. Ora apa-apa. Babar Cilik blas. lho. Biasane ora biasa gede. Cuman gak enak. Sapiro wis sak korek ini? Gak enak seneng. Rokok meneh. Ya sakmu bisa ede. Iki udah Pas dadi delia apik to. iki. Gak iso kayak biasane bos ki. Genten iki Pak Dik jere genten dadi delia. Kecepet lawang jir. Bilik lho. Tenan ora to iki? Tapi lho tak pernah lho. Kowe pengen balik ora? Ya pengen to. Benerene. Piye temanmu piye ta jujur to? Iki cilik kok gak kayak biasane. Biasane ki anu. Iki gak enak blas. Biasane lah enak biasane dagel ngono. Iki gak enak papan gak enak papane. Malis cilik. Tapi ndok iji. Gede. Lah netes ora yo ndok tok ae gak tak ingkrenti. Ya enak mana tapi cilik gelap. Sak ngene. Ya gede saiki tapi Gas gelap. gas opo Maya. Gak kayak biasane. Pengen balik apa ben ngono ae. Balik ke bos. Kok pengen balik tenan. Hmm. Tapi tenan ora serius ora. Iya yo, betul aja itu. Lho, maksudnya aku gak pengen delok maksudnya tenan apa ora? Tenan cilik-cilik gak apa-apa, gak apa-apa iki. Mau loro ngene lho. Terus tengah cilik gelap. Biasane lora. Wis pedo ning kono. Nek pedo iki. Lah kono wes. Cilik-cilik. Dhuwur lho. Heeh. Dadi ngene. Iki delok. Berarti kur ngene terus Dumil. iki blengker ngene. Ngene tok. Terus iki gondrong. Itu cilike sakmene. Iya sakmono padha. Tapi kene gedhi. Iya. Kuwi standarte. Iki mulai iki ne pancet sak standarte. Itu sakmono tok. Iya sakmono ora kayak biasa tak sakmono. Nah, biasane nak turu ngene. Iya biasane ngono. Tapi gak ngono. Gak ngono. Gak ngono. Ya kuwi kayak kuwi. Cilik. Sing iki cilik iki. Gak kayak biasane. Oh. Lah kaya tetawan ngono. Lagi pengenmu piye? Pengen balik apa, Bos? Pengen balik sing piye? Balik kok biasanya asal semula. Ngene. Iya biasanya bos. Balik biasanya. Ngono. Ya biasanya. Berarti iki biasane iki. Go gak ngono. Biasanya gak ngono. Biasanya ya standar biasa. Standar biasa ya. Iki pengen balik apa? Pengen balik. Pengen balik, Bos. Standar biasa. Jadi koncoku. Salah siji. Gak tau kenapa, mana mau tak balikno tapi aneh, awakmu kuat iki gatel banget.
Iya, saya 700 sih ndelok. Request tiga permainan lagi, nanti kita akan sadarkan, kasihan ya, terlalu lama. Kakean terus dulu. Kalian dulu ya, nanti kita akan sugesti menurut permintaan Mbak Delia, dia mengurangi atau berhenti Mbak Del. Sing saya oke jadi. Kon saya oke. Apa nih? Ngombe nih jadi Delia. Oh ngombe nih yo. Apa toh aku Gatel ya, gatel nek, Bos. tapi tenang. Gatel. Piye awake jempal layak Delia seneng. Linting kabeh gatel nggih. Terus winding ya? Gatel tenan nggih. Lha iku nek kan ndi? Apa kayak dabaken lho apa ki? Nek panu. Panu gak enak, Bos. Lho panu gagak gatel lho. Ora ki Triano. Apeng to. Lho kok iso Go go ngadus ya? lelah adus wis awet engkek kok. Adus kok. Gatel ya. Apa tuh biah-biah. Nek oleh kasku ki. Seret ya tok ya. Gak enak jan. Gatel dibelah. Gue ingetin motoku, nggak tahu kenapa, gatel hilang tapi malah wadem banget, kayak nih kutub. Ini Pak Bos. Hanyep. Adem. Semakin dingin banget. Wah sugestinya ya. Hanyep ya. Iya ya dia kan mandek nek ngombe arak. Tapi biasanya katanya adalah 3 kali terapi Del, jadi mungkin dia gak iso seketika karena itu perintah bawah sadar, cuman nak dijak-jak kan ya mesti ngikut gelem. Tapi dengan sendiri. Hanyep ya. Oke siap. Nyapa wadem nemen, Hanyep. Sip. Kayak biasa. gering nih, Gak. tapi adem tenan. Hanyep. Sip. Awan. Gak ngapus sih, Ora. wadem. Hanyep. Terus neng di tok off barang. Film aku. Kok wadem ini? Jadi hanyep. Boh. Gue loro ora? Ora, gak lara. Lah kok adem? Gak roh kok hewane bumbu. Sama adem lah kan. Ya adem tapi gak nemen. Ya hanyep ya. Banyak kayak apa? Hanyep. Kayak ning jero kulkas. Hanyepnya wae kan rasane hanyep. Hanyep. Ya hanyep. Jimpe berarti. Hanyep. Rasane hanyep. Lupa lah hanyep. Lho apa? Lupa lah hanyep. Hanyep, kabeh hanyep. Kabeh anyep. Gak ngapus sih. Ora, hanyep kabeh. Pengen anget ya. Ini pengen biasane. Pengen biasa nih. Itu motoku. Jadi normal. Joko Arya Putra kan anu plus. Pengen aku. Tarik nafas lewat hidung. Keluarkan lewat mulut. Tarik nafas lewat hidung. Keluarkan lewat mulut. Mantap pejamkan. Nggak tahu kenapa. Setelah saya hitung 1 sampai 3, kamu akan melihat Delia. Kamu akan melihat Delia. Kamu akan melihat Delia menurut orang yang saya tunjuk. 1, 2, 3. Bisa pun ngarep kamera lagi? Weh. Takut ta. Sampai kok kene malah. Ini loh caranya. Begini. Ngomong kok. Tapi kita pakai kamera lagi. Tak bos. Ya ini karena jual mahal ini. Itu anding. Oh gitu. Malah rene gitu. Makan. Nak jarak ini tak kono. Namanya trennya apa? Kayak apa? Itu kieu itu mas. Orang mati warai kan. Iya. Dewi. Orang kabar gila. Tetep pacare iki piye pantese kok molok. Pantes sih. Berapi kok goblok iki. Ayo tek ngalah. Ayo ben. Ayo mlaku. Aku bedeme itu. Nyapa to kok. Nih. Sopo kok so?
Entah kowe. Oh. Demek lho. Maksudnya piye to? Eh? Maksudnya piye to? Malah nyedak wong. Apa aku ning kene kok. Salah. Loh, Iki ra seneng kowe kok sok. Senenge nang aku kok. maksud piye to? Lah iki ngene ploke nang aku terus to lho Ganteng. ganteng aku kok. Lah golek aku sing ganteng sing apa to? Enggak dong. Wis iki. Tadi lu gorono. Cek terus terang. Gorono tetep. Ah, iki lo ganteng kok. Kok geret ya iki to. Rapi kok salah. Rabi iki ora. Aku lu mau lalu saiki. Iki lho me. Iki kenapa? Wah, cakar macan. Hidayah, Dek. Lu katanya. Lah, geret iki terus ki lho. Kono nunggu kono. Kene aku seneng. Ning jero kan ning jero. Kene aku. Mbak ning dulu. Kita ning jero kono. Kita ning jero kan bareng kono. Saya tidak. Lah. Lah cari ndi to? Jak ning dia. Jenenge kalau pacare jak awak. Malah gandeng piye to? Ngamuk. Ya maksud piye to maksudmu? Maksudku piye to? Aku lu molonan. Kilo me karo wong molonan. Nang jero kono kan bareng. Balik dulu kok. Nang aku ning jero kono. Gak apa aku. Sekarang pengen sekali. Susu gak ketokno. Lah lah wis ben piye to? Ini ben piye? Kok tutupi? Kan ketup. Aurat. Tutupi ora? Kita saiki gak mempat. Terus saiki wake belum wake. Wong ora njogo blas wis. Gak seneng aku kok ngono. Nyapa gak seneng? Ora seneng. Ya ini ben piye to? Yo kok lo gede kok. Dik berapa apik. Sawang wong. Iki mbok kira apik ora aku. Rapi to. Elek dadi ngene. Ora wong kok ngono. Gede. Kaya pantes bukane aku wong akeh. Tak mulai aku ning kene mbok nusoni. Nesane wong mesane kok kelakuan dhewe ngono. Lho gue lho Kelakuan gede. apa? Lah gede kok napakno gede. Mau we. Kok Mau kok gelem we. tanyaan apa? Nama tak kayak nongwong. Teh gede ya terus. Nang we gede. Bangga. Bangga to le. Wis pantes didelok wong akeh barang ngono. Apa we gelem berapa? Nyala sempok kuwi. Darane jero ana lho. Nang jero kok. Boleh aku ngono. Ini namanya. Ya kok mau kabari tak ya. Terno Mas Mat. Ayo. Kok nitro Mas Mat. Lah emang rene karo sapa? Dewi. Dhewe mulih dhewe ta mulih dhewe kok. Gak wani. Tak berapa rupiah. Tak terlalu. Lho. Mat ae lho ning kene. Mat apa? Ana terang mulai. Ini di. Ini nganjuk to. Makanya bengkok nang jangan yo. Ning lawu. Kok ngurut kok kene mingkel bisi ra ngabari wong. Terus sampeku kok enak-enak e. Tekane. Carane. Tak kon. Lho iki serius ora tokno su terus iki. Ya sering nesu kakakmu kayak ngono kan gak nesu. Piye kok? Lah kakakmu piye dipikir wis gerang di pikiran apa?
Wong biak-biak nek cendaro. Iya. Lek mati dikuku. Tapi ora karo karepku. Karo karepmu kowe ora iso ngerteni karo karepku. Wong iku kudune karepe piye windang pikir ora bendinar. Cek geger ngerti-ngerti kok kene tanpa kok tanpa apa. Pomo. Yang mulai kok njero nang bareng lho. Nek mulai kok tak bareng aku kalau enggak. Mau nesunan kok bareng. Nah nesunane kok polahamu kayak ngono lho, kon nesunan piye? Kon kok lan nesu piye? Jajal kok sapa to sing ra nesu? Lakuamu kok ngono. Lakuamu kok ngono kok lan nesu piye? Tak terima ya. Masuk pengen kene. Ngono dari jero lah bareng bareng lho. Usah to. Saya nggak tahu kenapa kue malah gemes, nafsu banget. Pengennya ngejak ndang. Anu kok cepet. Sampai kok cepet. Ndem lek. Semasa teko kene. Yo ben to dolan kok. Ini dolan ya sesuk, dolan yang ini kok ya. Jadi mbak ini. Bareng dulu. Kan gimana nih jero? Jero. Tapi mau turu kok. Mungkin apa to? Ini orang lanang iki. Kok. Enggak foto nang gandeng-gandeng. Berarti aku orang ganteng kan? Ngaceng pada ngamuk gitu. Berarti kurang ganteng. Very Rwandi ganteng di Pringos. Berarti aku kurang ganteng. Pengen ngerayu, pengen ngejak turu. Tadi Pak Delia ke ikon rayu. Enggak, jero mbak ini. Ini kondusel ya. Kondusel. Oh, enggak sih kele gak. Wah, Enggak mulai sih ah. Sekali kita mau. Enggak mulai. Wes kita. lihat sikilnya ya. Semakin pengen banget mulai sekarang. Dan itu apa? Allah. Enggak ya foto mau. Bagus. Selamat. Berarti kurang bagus ya aku. Selamat. Coba jadi dilihat jajal di Solo Begawan Wis bengi lho. Ndang mulai. Engko tak terno. Wah, kayak Engko tak terno. Neng di, Ya mulai to. aku ora tau lo omahku kok. Mau ora tau aku. Ya gunane kowe kok nggo apa masa lali omahmu dhewe. Aneh. Terus ora mesra iki lho. Aku ora tau omahku kok. Aneh. Wong aneh. Aku dhewe. Udah mulai. Dijak nang ndi ono. Turune mak iku lho. Tak terima ya. Iya. Istri kamu piye ta? Bingung, karena kamu bingung.